raga kang kajiran tresna dinali dalining jiwa gegandrung parasmu ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni
Antur sugeng tumateng kang sapya dateng amring sami padang kula wujud cemer baleng meleng ampun ngantos sapya cinten tangkimu damel segara atar kula dumateng kang sanyeksa ageng ali kakang putri saka muda sedaya sewonten lepat ibu asal lotang dereng saged tontolan uton negara sanyata saged tepung sapa ngupados pamupa jiwa dinanipun sedaya kang sama Nadyan Allah rupa kula apetendi nanging tasih golongan santri sayekti saweg sami anglampahi kesenian werni-werni sampun cekap kang kados ajar kawula mugi samya sekecap gairah sedaya sinabi mreksa rupane anganku ngampara agus putra ditelikan sesulang pacar rembulan tak goleki ana ngendi sifat serina tak iki kita ngegegek lungan kagrambatan amo soro anggrang kejiwangga tak kirimi sampai kiangin sumingir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wayang beda hatiku sing tirta saukumu kapan kuyo aku bisa gegemitan rego endah rembulan aku samar kuatira apa sekarang bekar Bos peko ngitung lintang saselong padang rembulan
ditinggal ki bapak-bapake wis dimasake apa urung iki? Dadi tinggal joget ki. Ya. Nggih, menika ibu-ibu saking Azalona para pemirsa. Nah, menyisakan waktu untuk tetap nguri-nguri kebudayaan Jawi supaya anak cucu kita tetap mengenal budaya Indonesia. Ibu-ibu Azalona sing rupane ayu ojo ayu ayu mengko kesengsem roaku. Ketuki mriki sepempini mali kalian warga mriki Perlu arah-arah kekene hiburan supaya tetap sarta bisa ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda ajan rupa tua kayu perayaan puji ing pangeran nyuwun karon kakos putri kanto sampun cekap lagu-lagu kula ambok menawi lepat nuwun kuning pangapura. peteng rasane ati kandana sengite liat nang nyawa aku kowe laku katresnan dimas wong kayu aja lo ojo seleng katresnan pancene tresno kuwi akeh Arep tumeka katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan punya ra bisa nampa bakal kajoko yen durung kau bisa mekang kuwasa Dimas kowe sing tak sayang
kuwi akeh pacoban Dimas kowe sing tak sayang rariro aku kudu kehilangan Dimas mostika ekati tokoku siji tresno iki awaki yo dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula agot kula lampun tresno kadang kendar saking coba tak rewangi apa penti laire Wisnu kang suci kang sunyatan yen to aku siramu isih gawe dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula agon kula lampung tresno datang dan saking coba jare wangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Ayo pro kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi paca irang-irang kawula kangge miturut agama. Ayo sedulur sama sedaya bebarengan hormatono bareng amiyo sinabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya Pro kaum muslimin muslimat kata pemuda patayan padha kiyato anggone menghormat mareng mi'raj Nabi Muhammad. lamun ngomure berdeleng menghormat besok yen ono akhirat bakal kebaringan sing salah langkah kene neraka kang mulak-mulak nanging kang padha kala menghormati mari yo sing kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang edi Lafal itab kita wahil Islam iku taunya pangeran agamamu kuwe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Milo prosedur Barcelona dan kemorai kewajiban ayat dan kasebat onoi kalangan darang jauh berpikiran Milo sedulur kang samyo mereka sopu tinggal dan tidak agama Islam kang duwe utama iku dadi kewajibannya orang menjanji tresnaku bakal kabukti omong dikoyai Dewi kusumaning ati pindho lera keretika wayangmu keton indah
luku tanpa watas tanpa sayang sinawang ing netra mencoro tircaya maruta hangripe sajroning Taman Broto paring ana daya lir pindho sang kula ora nyawa angegem tresna ora mung janji tresnaku bakal kabukti wirayai dewi kusumane tanpa atas tanpa sayang dawang ing ditro coro cahya maruta angripe sajroning rumah sepeng rasa karo solir saputra agawe atine rangga langsung
sedaya pamirsa Kadang Sutresno